Wiwit biyen Mas aku wis nate matur lara larane wanita yen diwayu ning yo kene tegot-tegane mring bojo aku kebut arep rabi loro ngene lodhik karepet kenah karepku timbang selingkuh ora luwe becik wayo apa kowe seneng tak apusi aku jajal nanging kowe ora ngerti apa kuat Mas apa kuat urip nandang sujana pancen angel dik pancen angel darbe ati kencana apa ana Mas tuladane coba wanita ngendi kene jeng kene lungguh tak kandhani ya sabatra garwa Raden Danajaya katon ayu kumpul para marune ora nesta nanging malah Nyakrawati bebarengan nabangun sih tresna suci angel deng pancen angel darbe ati kencana apa ana Mas tuladane coba wanita ngendi kene jeng kene lungguh tak kandhani Sabatra garwa Raden Danajaya katon ayu kumpul para marune ora nesta nanging malah Nyakrawati bebarengan klebure sih tresna suci Wiwit biyen Mas aku wis nate matur lara larane wanita yen diwayu ning yo kene tekot-tekane mreng bojo kowe niat malah arep rabi loro kene lodhik karepet kenah karepku timbang selingkuh ora luwe becik wayo apa kowe
wis seneng tak pusing aku jajak nanging kowe ora ngerti apa kuat mas apa kuat urip nandang sucana pancen nanging ngelejek pancen ngelandarpe ati kencana apa ana mas tuladani coba wanita nganti kene-kene jek kene-kene logo tak kadani ya sembodra garwa raden Dananjaya katon ayu kopol para marune ora nista nanging malah nyokrawati bebarengan kelambure tresna suci